matur saxophone, thank you. Irwana Videotrons, Lungul Kisma Audio. Harapan cinta beli kenyataan, ora sesuai karo omongan, janji semanis kula tapi nyatane dusta, sira tega gawe ati sun lara. Bos Kamson, cinta akhire gawe lara, ati sun hancur, batin kesiksa, netese banyu mata, keniba ora krasa, sira tega gawe ati sun lara. Cinta akhire mung gawe lara. Bos Kapsul dari Kuningan. Ibu Uang, asik. Ibu Uang, denger gak ya Ibu Uang? Ibu Uang, denger dong. Bapak Didin Bos Putra Jaga. Percuma tek eman-eman, percuma tek sayang-sayang, lamun akhire sira milih wong liya. Jadi apa sih Lungul Kisma? Apa sih sira kelalen, janji-janji waktu pengen, apa kesiben, sira milih wong sejen, harapane palsu, cintane segitelu, kita sing naro ati wong sejen sing dipilih. Cinta akhire mung gawe lara, ati sun hancur, batin kesiksa, netese banyu mata, keniba ora krasa, sira tega gawe ati sun lara. Cinta akhire mung gawe lara. Ibu Uang, Ibu Uang, Matur suwun. Durung. Bos Kapsul Kuningan, keluarga besar Putra Jaga. Bos Didin, Aabi, percuma tek eman-eman, percuma tek sayang-sayang, lamun akhire sira milih wong liya.
Cinta akhire mung gawe lara, hati sun hancur, batin kesiksa, netese banyu mata, tiba ora krasa, sira tega gawe ati sun lara. Cinta akhire mung gawe lara. Wangkos, Ya mas. ternyata AA Abi bener-bener lagi bobo.